Denok Yuli tak pek rabi. Jumeneng cahayu. Waton ora jalung bondo. Dadi opo-opo iki. Pokoke hari ini dadi tumbal. Ratih. Tumbalnya cerita karena kecapean. Oh, ngatur nggih. Juga nanti sebentar lagi kowe arep diuyek-uyek karo Mas Cerita. Iki sadurunge aku tak sing nganyari kowe se. Ah nggih ngoten. Lah niki wau jenengan bawane niku kok curhat nggih. Ora aku ya ora curhat. Pripun? Pelampiasan. Anggih langgamipun nggih pinggih Mas. Seripa. Thank you.
ada